kabeh kok mbok sasaki. Sampai wong gendeng iki lho kok ya mentolo mbok tumpaki. Lah pancen mendem ora sadar kok. Ora sadar kok kowe genah. Peh enek bolongan nganggur kok langsung mbok encepi. Lah apa kowe ora ero to, Put? Nek wong mendem kuwi padha karo wong gendeng. Lah wong aku nglakoni ngono kuwi lho rasane ya padha ae. Wong waras karo wong gendeng. Wong gendeng lho malah rasane gurih. Ate ora mbas pisan. Panjenengan ki sempel, Mus. Wis Put, ora usah bahas kuwi. Aku nglakoni ngono kuwi lho ya getun anggitmu. Alah geton apa? Wong kene ya ngrasakno penak. Ya getun to, Put. Ngene iki malah Joko ku ilang. Lah kok apa jek Joko, Mus? Pret. Rupa kok recepen to kok ngaku-ngaku Joko. Wis Put, ora usah bahas kuwi. Ngene iki aku rusak lho ya ora mergo karepku dhewe, tapi mergo nurun bapak. Alah, lek rusak-rusak ae, rasa gogo Pak. Lah kowe wis mbuh, Put. Kowe nyalahnya aku wae. Lah wong anak iki gone salah, Mus. Halo Rek, kaum Miss Queen. Duwean motorku apik to. Yuh. Lagi montore sapa, Pak? Ya motorku to, Mus. Masih numpaki aku kok. Iya, demek-demek tanganmu taek tok. Ya iki Mus sing jenenge motor Honda Tornado. Pak, iki lho jan apik. Tukok dodohan lho iso mencorong ya. Lah iki apa, Pak? Motor kok enak lambene. Ya kaya lambemu kuwi jeber. Lah ngene iki sing tukokne sapa, Pak? Ya tuku dhewe to, Mus. Kene pengusaha muda tukune cash, no cicil-cicil. Beh. Lah ngene iki regane piro, Pak? 500.000? Apa 1 juta? Duit apa 500.000 sak juta. Terima entuk tutupi pentil. Kowe ra mungkin iso tuku iki. Delon to, Mus. Rela lagi iso tuku sepeda motor ngene sombong sundul langit. Apa, Put? Kowe ngomong apa to, Put? Kupingmu kobak anjene. Elpang lho delok lho. Tuku sepeda motor ngene wis sombong ya, Ram. Yo iya lah, Put. Menungso jaman saiki lak yo ngono kuwi to. Pake duwe rezeki luweh, sombonge mesti metu. Wis rasan. Kamu rasane aku lek aku sombong to. Oh, sugih kuwi bebas sumbut karo bondone. Gak kaya kowe iki wong kere. Apa sing mbok banggakno? Ini ki lek tuku ning ndi to, Pak? Ning kono ne dealer. Napa pengen to, Put? Heeh, ya, Pak. Wis mikir orang kaya penil lewat. Aduh. Lah. Pak, jano kabeh. Loh. Tapi lah aku to, Put, kok guyu ngakaki. Ora nek apa, Mus. Cuma mari nek budeng ngemut kenal pot. Lah ndi budenge? Ya kowe lho budenge. Rai ireng kok silit panci. Ireng kok silit panci pitu, Put. Rai gantenge koyo ngene. Darani silit panci. Lah kowe arep nanti, Put? Bule. Lagi. Kok kabeh padha ngalih iki. Terus apa nah iki? Wis ngalih pisan wis. Kasih hidung, kasih mata, kasih mulut. Tete, aku suwe-suwe ora betah to kerja melu cah iki. Masalah opo? Duh, dhisik ra elok ngkon wong tuwek ora dhewe lho sak. Nek mbongok nek misu ngkon wong tuwek kaya ngono kuwi. Ya aku dhewe jane wis wegah kok. Wis juragan tuwek di boni angele ra karu-karuan. Sing juragan cilik ya melu-melu medhi. Sak yang menyamene ra dek apa-apa iki mangga nunggu. Pangkat kiri ya. Kuwi ngenane ngongkon get-geti wong aku sampe mlayu-mlayu lho.
jebule mek ngongkon tuku balon. Oh, Kurang ajar. Kudu tak ngene ae cara. Sampeyan piye? lah iya, piye solusine? Saiki ngene. Kapan-kapan nek bos gede teko. Awake dipamit ngono piye nae. Lah aku jadi bono akeh ning ngono. Aduh. Aku ben nek 2 wulan iki. Mantes boneh ra oleh iki aku. Duwe karyawan loro garek sing pecos neng ndi wong-wong. Iki wae makan iki. Anak mangane po. Ya enak lho Pak Bos. Tote! Teto! Iki gak sekarang moro mesti nangis iki. Siap Bos, siap. Ya, ada apa Bos? Masa dari tadi dipanggili kalau nggak teriak-teriak mesti gak datang. Siap, Bos. Ada apa gerangan? Itu semua dagangan sepeda motor udah dilapi belum? Sudah, Bos. Kapan? Kok saya nggak tahu? Siap, kemarin sore. Apa? Harusnya itu dilapin setiap hari. Anu Bos, apa? Rapi ketelesut. Saya nggak tahu mau. Pokoknya itu semua harus bersih setiap hari. Nggak mau tahu Bos. Terserah aku, mulut-mulut saya sendiri. Aku kan bosmu. Sekarang motornya dibersihin. Siap, Bos. Siap. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengar ini mulai-mulai kok gak hari. Orang, Mbak. Aku saiki wis gak nakal, aku wis gak ndem. Wis waras, tobat aku san. Alhamdulillah nek awakmu wis sadar. Berarti dongaku dikabulne, Put. Tapi yang ngono, Mbok, aku wis gak nakal. Ono sarate. Galak tenan toh. Lah sarate opo, Put? Aku tekok sepeda motor ya, Mbak. Dan jalan sepeda motor opo, Put? Aku pengen sepeda motor kayak segini Elsa ini, Mbak. Mati Oke, Put. Pokok awakmu janji surah nakal, surah mendem, awakmu jaluk sepeda motor apa ae tak turuti. Tenang yo, Mbok. Aku kuwi mbok tuku sepeda motor, aku janji wis gak nakal maneh. Aku bakalan manut karo sampean. Yo wis yo, Mbok. Aku tak salat subuh dhisik. Heh? Salat asar, Put. Iki durung subuh. Oh, iya ya, Mbok. Iki mang asar ya. Ya maklum, Mbok. Surat salat. Ya wis tak salat asar. Alhamdulillah, anak saya ini sadar, terus belum sholat, terus sholat asar belum gak masalah wes. Wes, aku kehilangan bondo saya juga masalah. Sementing anakku saya di akhlaknya belum dikotok, terus gak tukar sepeda motor lain, tak boleh timus. Nyaponi latar yang paling gampang. Sing angel kuwi nyaponi ati. Nyaponi ati sing usuh-usuh. Ati sing penuh maksiat. Nyapo latar ngene langsung resik kok. Lha iku timus nang omah, beneran nek ngono. Wah, Apa Mbak Lastri? aku arep njaluk tulung, Mus. Iki putri ngono njaluk sepeda motor. Lah aku tulung golekno sing apik, tur murah. Sing apik, sing murah. Alah gampang Mbak Lastri. Lah sampean duwe dhuwit piro to? Aku duwe dana 5.000, Mus. Tolong golekno sing apik, sing murah tenang lho ya. 5.000. Lah dhuwit 5.000 kuwi njaluk sepeda motor apa Mbak Lastri? Putri njaluke sepeda motor sing persis koyo ngene Elpa, Mus. Tolong golekno sing model ngono kuwi ya.
Ya wis Mbak Lastri, saiki ndi dute? Wis ki Mas, kok golekno sing apik tenan lho ya. Yo ya Mbak Lastri. Engko tangan di omah ya. Ya wis Mas, aku tak pamit mulai dhisik. Yo, duit 5 juta. Iki engko tak golekne sepeda motor sing rego 2 juta, aku 3 juta. Banyak tinggal buat motor. Taruh geng. Ben ketok penting ketok nyambut gawe. Kamarane sugih deh. Kan biyen wis gak payu-payu motor iki. Marang era jangan ora umume rego. Gak malah temblah to Mas Guli. Gak apa. Payu larang ya wek dipanggas peran gitu. Kan Ngelapi motor gerem mengenat kerja apa ora? Tenanan. Loh, iku sepiane nang ndi? Kok ilang? paling ya ngalih dhewe, Bos. Ngalih-ngalih paling ya mok colong. Aku yo ora nyolong, Bos. Pengenane tak ijolne sarapan, tak pangan wong loro iki lho. Oh, ngono ya caramu. Nek ngono gajimu tak potong. Alah Bos mbok potong ya potongan wong sasi iki lho ora enek balen belas e. Ya iya. Dipotong lopo. Wis ora enek apa-apa tete. Oh, nek ngono ya pulang ngarep gajimu tak potong. Teh. Tapi lapor iki nih. Apa juga parkir? Demu jualan iki jualan motor. Oh, dagangan tuh teh kita. Wah, beneran teh. Aku harus tuku motor ya. Mas Amun. Ojo tukune kene. Kenapa iki yo tok. Jerone remuk-remuk. Keblok sama tukune kene lho. Lah mosok to. Lagi pakne jek apik-apik motore. Anu, Iki ngono motor sulapan. aku sing kene mendino karo iki. Nah, Sulapan. Wah. Berarti meragukan iki. Iya. Iki tak kok ngedol motor. Nyapa motornya malah elek-elek nih. Ora, Bos. Iki melu timus tak omongi, nek motor kene iki jos-jos. Sing budek timus, Bos. Kupengku iki ra budek teh, kan mburi iku lho krungu karamu. Kali bos, iki mau aku diomongi. Nek motor ning kene lho bosok-bosok. Iya ya, Bos, sepurane aku sing salah. Terus Mas rasane rungokne omongane wong-wong sampeyan arepe goleki motor apa? Aku golek motor sing apik, tapi sing murah, Bos. apik murah kaya enak lho Mas, Mas. Gandane mbahe sapa? Lah kene wong tuku Mas. Nek iso golek sing apik, sing murah. Nek ora enek, ya kudu enek. Pembeli itu adalah raja, malah mau ngomongin kayak ngono iki lho. Kok tete. Salahmu kowe ngomong sukun jeplak ae. Kok bener bosmu ya lho, pembeli ada raja. Ngene iki nek wong tuku jak lungguh digekne kopi, kayak jajan. Malah ya elek-elek. Ya sorry, Mas. Genahe saiki danamu ki piro to, Mas? Ya panggah enek lah teh duwite, tapi kan ndelok barang dhisik. Apa iki, Mas? Apa iki? Apa kuwi? Nek iki mek 8 juta, Mas. Iki piye? 11 iku rene nyang pasar tok ndak isuk iki. Ngene wong wedok. Sing kuwi Iki 26. mulus barange, Cak. Korsine Segel kabeh iki, Jen. iki mah piro teh? 8 juta. 8 juta iki. 11. 11 iki 26. 26 juta, Mas. teh
Apa gak enek to sing regane sing sak ngisore 2 juta. Motor apa to, Mus? Mus 2 juta. Kene ra enek, Mus, motor 2 juta. Duh, enek tenan to, Bos? Enek tote tenan ning mburi kono barangnya enek. Oke, Bos. Ayo. Tapi aja tekon biar wis ngono ya rego ngono. Ya iki lho, Mus, motor sing sak ngisore 2 juta iki. Iya. Lho, lha ndene nang kene iki. Iya. Bayu. Lagi jek semaku apa ora motor iki? Ram aku piye to? Ngene-ngene penak pancau pitik muni iki yo. Bensin yo full terus. Nek delensor gedang pisan. Tok napa to? Bener, Dimas. Unduno kene lho. Menyek barang kene. Wes jajalan, Mas. Jajal piye? Ya ndelok sik kok. Nah, tapi koyo ngene pekakase. Muni Mas, masalah jajalan. Ya nek muni sik to. Cobaan sih, Mas. Totoke ra enek, slebore wis tambalan, slebor buri wis ora enek. Bane kandel-kandel Mas iki. Gak tuku ban 2 tahun. Wis iki lho, cobaan sih. Sing penting kena muni. Wes. Bentar. Bet. Keple iku tak. Halus mesine. Ya, muni ya. Wes dadi kok ora? Oke, wes. Kira juta gale kurang ta? Gak oleh, wes gak enak. Tapi aja lali. Oke, masalah gue aja gopote. Wes, kita dadi 2 juta, tapi engko terno ning omahe Mbak Lastri ya. Iya. Aku engko soalnya gak iso melu. Iya. Aku tak pitung karo bosmu, duit tak bayar ning kono ki engko terno ning Mbak Lastri. Oke? Karo iki mau talan ana karet ya Mas, yo keple. Talan karet. Ya. Sumpah itu aku ae kok. Wes 2 juta deal ya. Ya, deal. Oke. Oke. Terno Mbak Lastri lho ya. Ya. Apa sih aja lali ya, Bosku? Alon. No, ayo. Oke. Assalamualaikum. Mbak Lastri. Waalaikumsalam. Duh, alhamdulillah. Matane putri wis teko. Duh, apike? Kok diku kopi bareng to? Yo ben rami cet to Mbak, eman-eman. Mas, lah sepeda motor anyar. Kok gak mbok tupakno piket to? Malah mbok usung karo ledok. Pikepe kanggo Mbak, diangkat-angkat retong. Lan motor anyar. Wah, baru nih. Jazono. Iki lho, Pak. Nurutin Putri. Ya wis sepeda motor sekalian aku. Oh alah, kok nih Putri to Mbak Lastri. Walah, Pak, ngene iki duit timbangane nganggur. Duit turah, timbangane ning omah ngene iki tak ge bantalan, suwe-suwe dipangan rayap eman-emani. Piro to? Bukan sepeda motor ngene iki. Cil. Sik. Ini kok cewek ini lebanmu kok gawat ya? Nanti ini barang enek peringi barang. Ya wes, Mas. Lah dibuka selak penisirin. Wes Mbak Lastri ya, kula buka. Sampeyan ora usah kaget, ora usah gemeter, sing sabar. Ayo hitungan mundur. 3, 2, 1. Astagfirullahaladzim.
andi padane minggon mantu ya gawe pada ngelek kayak ngono beda nih karo bedaku. Wah, kurang ajar Timus. Kelakone panggahe dapran sepeda motor rosok karepe kono Pak Putri. Iya.